أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Babul qadha utawi bab nerangno qadha. Qadha niku ndamel keputusan. Bil mati kelawan mat. Mat iya ing dalam antarané sampai ini. Wal aslu te qoblal is iku qauluhu ta'ala iku dawuh Allah taala wa anihkum bainahum bima anzalallah wa an gawe keputusan sira bainahum antarane para manusa. Kowe gawe keputusan atau gawe ketentuan hukum bima anzalallah. Bima klan perkara anzala kang nurono sapa Allah apa. Terus nak ndamel keputusan hukum niku sesuai apa yang diturunkan Allah. Terus keputusan hukum itu saged pengadilan, saged at-tafriq bainal haqqi wa bainal batil. Saged tarhib, saged tarhib. Mengke kula terangaken. Wa qaulu ta'ala lan dawuh Allah ta'ala fahkum bainahum bil qist. Wa akhbarana pira-pira hadis ka khabari sahihan idza hakama nalikane dia hukum sapa hakimun hakim. Ai arodatik sing arepno sapa hakim al hukma ing keputusan fastata mongko istihad sapa hakim. Suma asoba mongko nuli bener sapa hakim. Falagu mongko iku kedhe hakim ajrone entuk ganjaran loro. Wa idza hakama nalikane gawe hukum sapa hakim fastata mongko istihad sapa hakim. Suma asoba mongko nuli salah sapa hakim. Falagu mongko berhak kedua hakim ajrun te ganjaran sita. Wa fi riwayat yang sisi riwayat badalal ula hale dadi gentine sing ula yen iku falahu ajroni sebagian riwayat falahu asratu. Mongko iku kedua hakim asratu ujurin utawi 10 ganjaran. Kan mau nggih qadiyah ula niku summa asoba falahu napa ajron. Iku sebagian riwayat falahu asratu napa ujur. Iku maknane wa fi riwayatin badalal ula maknane badale qadiyah ula rupane napa falahu ajron. Qala fi syarhi muslimin ijma' soal muslimuna pira-pira Islam ala anna hadza ing atase sak temene iki fi hakimin ing dalam hakim alimin kang alim mujtahidin kang mujtahid. Lah niki yang nanti mungkin niku dikritik kalian tarseh. Jadi maknya tak beri fotokopi tadi. Orang istihad kalau salah dapat satu pahala. Itu ketentuan hanya berlaku bagi hakim yang alim yang tahid. Artinya nak iki tenan bener cara muen bener aku ora keduman. Mergo yo ora alim, ora napa mustahil. Itu mulane tak golekno bolo, nak kowe iku mlebu. Dadi mergo iki gawe muen, gawe kitab muen yang untuk ganjaran salah. Salah lah untuk ganjaran iku fi hakimin alimin isih napa mujtahid. Amal ghairuhu anapun disaliyane sing alim, sing mujtahid. Ya fa'asimun mongko kebagian mudhu sotok bijami ahkami lan sakabehane hukum-hukume ghairul alim. Wa in wafaqa senajan to nepak ya apa hukum aswaba ing bener. Di wong goblok sanane salah tok, pas bener wae salah. Dadi wong nak goblok ahkam semua keputusane dus wafaqos sawab. Iki jare muen. Muga ono sing bantah, nek ora ono sing bantah repot. Belum naran sing bantah berarti sampean sak urip-uripe dosa bener wae. Dosa. Mergo li anak isoba tahu krana sak dukune benere wong jahil iku ittifaqiyatun tepaan. Jadi pas salah tenanan jarak, pas bener tepaan. Ora ono prestasine blas cara kitab muen. Oh tak golekno bolo sing bantah muen. Iki penting kudu dibantah wae nek ngene terus repot. Lho nggih. Kula niku ngaji kathah kalian Mbah Mun. Kalian bapak kula, kalian ulama-ulama niku pancen ngoten. Sak alim-alime ulama iku dono sing bantah, nek gak ngono repot. Mulane ana kitab Al-Jarh wa Ta'dil, ulama kadang dikritik. Mergo nek ora ya repot. Mulane ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Gak ngono ya repot. Jadi mergo kados dawuh muen itu nak ya repot. Wong nak istihad salah iku untuk ganjaran sitok. Dawuh Nabi kan ngono tok. Tapi muen darani iku kudu hakim sing alim sing mujtahid. Tapi nak ora alim bener wae dosa.
Kowe setuju? Ayo. Aku setuju ya monggo. Nak kepengen dosa terus. Sukut gak ngambil sikap. Cara KPU ora oleh golput. Wasohalan sahapo khobaru ngene. Al-Qudau tu te boro-boro kodi salah satu nono tu. Kodin te siji kodi fil jannah ing dalam swarga. Wa kodiane ana kodi loro finari ing dalam wa fusira lan den tafsira apa awal sing awal bi annahu bi annal awal iku man wong. Arafa kang ngerti sapa man al haq ing barang hak wa qadha lan keputusan sapa man bihi bil haq. Wal akhirani uta sing akhir loro, rupane sing kodi loro sing ning neraka. Iku ditafsiri miman sanging biman kelan wong arafa kang ngerti sapa man, ngerti hak maksudnya wajar lan lacut sapa man fil hukmi ing dalam gawe keputusan. Wa man lan wong qadha kang gawe keputusan sapa man ala jahlin ing atase landasan bodho. Senajan to bener. Nyorong samu enore. Wa ma te perkara jakang teko apa mafitahdiri dalam medhek-medhekno anhu saking ikilah dadi qadhi. Anhu ang antahamulil qadha. Kako bari manju ila qadian faqad bi hadhihi sikit. Mante sapane wong duwe niki kula waca ala pasanan riyen mengke kula terang. Mante sapane wong juila digawe sapa man qadian khalid dadi qadhi. Faqad bi mongko teman-teman den sebelah sapa man duwe risikinen kan tanpa peso. Hadis-hadis yang menakutkan kita supaya gak gelem dadi qadhi ku mahmulun iku ditahmilno ditanggungno ala idzamil khatari ing atase gedene bahaya fihi fil qada. Au alaman utawa ing atase wong yukrahu kang den makrono lahu kedeman apa al qada uga keputusan. Au yahrumu utawa dadi haram apa qada. Lahu maring man. Mon iki masalah hukum. Huwa utai nampa dadi qadhi. Qabuluhu tegese nampa dadi qadhi. Min muta'addidina saking wong sing pilihane akeh, wilangan akeh. Solihin kang layak kabeh lagu kedhiwang fardhu kifayatin fardhu kifayah finaqiyati engam siji daerah bal asna furudul kifayati balik dhuwur-dhuwure pira-pira fardhu kifayah asna itu terbaik lan ana kitab sini asnal matalib hatta qala sigo dawuh sapa al-Ghazali Imam Ghazali innahu minal qadar wa afdalul utama minal jihadi timbang jihad dadi qadhi luwih utama timbang mujahid timbang jihad fa inim ta'ana among kana laikane mosop as-solihuna pira-pira saleh lagu mareka lagu min fa inem tanah mong lamun mau sapa salihuna pira wong saleh lahu litawallil qada minhu saking ya saking tauliyah minhu saking tauliyatil imam to minhu niki rujuk candel ati mongko dosa sapa ngat amma tauliyatul imam anapun te oleh benum imam au naibi utawa pengganti imam li ahadihim maring salah sini fi iklimin lan daerah yen mongko berdoain alaihi alal imam au naibi tuma ala di syaukaten mongko nuli ngatasi wong sing di kekuasaan. Wala juzulan ora wenang apa ikhla umasafatil adwa penyepekno jarak jauh anqodin saking kondisi to. Ta anqodin saking kondisi. Farqon labudha wajib liatin tan kena ora manane wajib peminta liatin saking benuman nal imami saking imam au ma'dzunihi utawa wong sing diidini imam. Walau liman senajan to maring wong tak ayana kang dadi tak ayun sapa manil qada imaring keputusan. Ida mong kelamun imamu imam. Ya semuanya ulah fukida ya, jadi mabnine majhul tapi maknane maklum. Jadi fukida, junna, udlima, udimanu, lafat-lafat yang maknane maklum tapi selalu mabnine majhul. Fa'in fukida mengelamun orang-orang sewali fatawliyatu ahlil halli mong. Wong sing tukang ngudari masalah wal akdi langsung. Bundeli, apa Hamdani anggai masalah, itu fil baladi dalam negara. Au ba'dihi mutau tauliyai sebagian ahlul khali wal akdi ma'aridul bakin serta ridane sing liyane. Walau wallahu ahlu janibin minal balad sokhafi dunal akhir. Umpama lamun benum hu ing wong sapa ahlu janibin sapa sisi negara minal baladi sanging siji daerah sokha mengkesah apa tauliyah tai kodok. Tauliyanu tetap masdar, masdar senajan tono tak tetap mudakar, tetap masdar itu uniknya ono tak lah tetap mudakar. Maksudnya sakit dada domir nopo mudakar. Mereka tak teng masdar buat tentak litak nis, tak teng masdar buat tentak nopo litak nis. Fihi kodok dunal akhor ora kok sing dia. Mulane teng Quran biasa fangdur kaifa kana akibatu dzalimin buatan kaifa kana tapi kaifa nopo kana. Niku biasa kayak akibah niku pun biman silatil masdar. Wa min sori hitauliyah lan iku setengah saking sori hitauliyah walaitu ka aqallat tukal qad wa min kinayatiha awal tu wa tamadu alayka fi
Jadi misalnya ono imam muni ngene wale itu ngekeki kekuasaan ingsun ka ing sira aqallatu to ngekeki kilada ngekeki ton ka ing sira al-qadha ing qadha. Wa min kinayatiha awal tu wa tamattu alaihi wa istaratul qabulu lafdan wa kadza fawra hadir. Di kudu sing dibenung lafdan wa kadza fawran harus fil hadir. Saat dia hadir harus bilang qabil itu langsung. Wa inda bulil ghabari lan nalikane muni qabul nalikane tumikane ghabar fi ghairil fauriyah atau fi ghairil. Jadi kalau lewat surat ya dia bilang qabul setelah sampainya apa? Surat. Tapi kalau di depannya harus qabul napa? Fauran. La wa qala jamun muhaqqiqun asartu ta syarat wa ada murad di ora anane nolak. Dan iki sing dadi masalah. Waman tesapani wong tak ayana dadi wajib sapa man finahiyaten ing siji daerah. Imam mongko wajib ing man apa qabuluhu nampa dadi qadhi. Wa kadalan hale kaya mongkon-mongkon wajib tolabu tewi nuntut golek-golek dadi qadha. Walau bibas limalin senajan to kelawan nyuap. Urun maksudnya, urun itu tuku swara. Jadi misalnya ke yakin nak kamu yang terbaik jadi bupati. Nak ra bupati niku wis donya rusak. Iku tuku swara lasa. Anggap bae ke tuku kebenaran apa? Mau nak bupati nira kowe rusak. Jadi wong saleh iku menangan, nyuwape halal wong saleh. Jadi misalnya Hamdani calon bupati, nak dekne jadi bupati, Kudus jadi kota santri. Musuhnya Gento jadi kota dangdut. Udah ini wajib tuku swara ben menang. Dan ini tidak dihitung nyuap tapi dihitung bela-belain barang hak. Makanya ini penting ya definisi fikih. Sing darani nyuap itu kan bayar seseorang atau bayar qadhi atau bayar siapa saja yang untuk merubah batil jadi hak, hak menjadi batil. Kalau orang ingin mendekatkan hak kemudian dia urun untuk membela itu namanya bukan nyuap tapi membiayai barang hak. Paham ya? Jadi misalnya ono imam masjid, macane ra fasih. Hamdani belum jadi imam nak tak bayari. Aku mau membiayai barang hak. Biayai barang hak. Tapi nak ono wong ra layak dadi imam, terus bayar pengurus masjid ben dadi imam iku nyuap. Jadi darane nyuap napa? Biayai barang sing hak dadi batil dadi hak. Tapi nak bayare demi negakno barang hak itu malah membiayai barang hak. Makanya kalau ada orang harus jadi qadhi karena dia orang soleh, wajib mencari-cari jabatan qadhi walau bibadlil mal meskipun harus bayar. Dan ini kategorinya enggak suap tapi bela-belain hak sampai diruangi bayar. Makanya ini penting definisi karena sedarani riswah atau ruswah adalah apa? Membayar untuk mengehakkan barang batil dan membatilkan barang hak. Tapi kalau membiayai barang demi hak, maka itu namanya perjuangan demi hak. Ya taruh saja misalnya ada calon bupati yang satu misalnya, yang satu PKI, yang satu santri. Orang yang beli suara untuk santri ini nyuap apa bela-belain barang hak? Bela-belain barang hak. Makanya disebut wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Nah, kadang wong santri udah iso ngaji, ono wong soleh nyuap, soleh kok nyuap. Ar-Rasi wal murtasifin naro ngaji murah khatam ya. Udah diliku zaman aku. Ngaji arah khatam repot. Jadi dia gak mikir wong nyuap, sing darani nyuap iku bela-belain barang batil ben dadi hak to hak dadi barang. Terus bayar. Wis gampang ini loh. Kowe nak bayar lonte ben kena mbok keloni iku jenenge nyuap. Tapi nak kowe bayari bojo ben gelem ya nafkah biasa. Repot mencontoh angel temen. Nyontokno kowe ora sing berbau ngono ora paham. Berarti angel temen nerangno kowe. Saiki ana masjid. Wong adzan yo akeh, tapi nek ora dibayari tekane ora tepat wektu. Terus masjid bayari jenenge nyuap apa demi muwadzafa wektu? Demi muwadzafa wektu. Yo ngene iku ora nyuap, mergo nek ora dibayari tekane sak kobere. Tapi nek dibayari tepat, lah bayar ngene iki nyuap apa demi hak? Demi hak. Jadi gampang lah. Sejauh ar-ras wal murtasi. Benar. Zaman ibtidak niku. Jadi kudu ngaji mu'in. Wa kada tolabuhu walau bibadli malin. Orang yang merasa soleh wajib menerima jabatan jadi qadhi meskipun dan juga wajib mencari-cari jabatan itu. Tolab itu mencari-cari walau bibadli malin meskipun dia harus ngerogoh kocek membayar. Wa in khofa min nafsihi al-maila meskipun dia juga takut kalau setelah jadi qadhi itu jadi
Sementing dijajal, apa? Dijajal. Nggak contoh, apalagi tentu kan transparan sekali ya. Misalnya di Indonesia kalau partai tertentu ada perda anti prostitusi. Saya ulang lagi ya. Kita tahulah partai-partai ini pasti mendukung perda anti prostitusi, anti miras. Kemudian partai yang melindungi miras. Lalu partai-partai yang akan menolak miras ini terus beli suara. Ini nyewap enggak? Enggak, karena itu satu cara untuk bikin perda anti miras. Tapi miras kok beli suara? Haram, maka dia demi barang batil. Mulane wong saleh menangan. Lho nggih. Wong ayu omong-omongan mbek hidung belang haram to ora? Haram. Kok pikirane iku tidak kelon, tidak selingkuh. Tapi nak ngomong mbek Hamdani yo no. Mulane wong lanang oleh delok wong wedok iku li ajli taklim krana mulang, krana seksi. Yo karek kiyaine kuat ta ora, tapi hukumnya beda. Yo ta ora. Lho gak hukumnya beda ta ora, oke. Beda, cuma buktine ana ta ora ke depan yo, tapi hukumnya iku pokoke wong saleh iku menangan. Wong saleh iku menangan. Nah ini penting kalau terang. Nah cuma problemnya Fathul Mu'in adalah, saya ulang lagi. Problemnya Fathul Mu'in yang dikritik I'ana, dikritik Tarseh. Tarseh itu juga Sarah Mu'in. I'ana juga muridnya saya Zaini Dahlan, Tarsihul Mustafidin juga muridnya saya Zaini Dahlan. Itu mereka nyuwun sewu kritik Mu'in. Kenapa sih ijtihad harus dari orang alim yang mustahid? Karena kalau itu repot, kita tidak jadi masuk manistada fa'asoba falahu ajron wa in akhto'a falahu ajron apa? Wahid. Nanti saya bacakan yang di fotokopi itu. Jadi dan Mu'in keras sekali. Kalau dia tidak alim, tidak mustahid, mbok pas bener lah tetap dosa. Kita keberatan lah. Dan keberatan kita didukung banyak ulama juga. Dan kita cari ulama sebanyak mungkin untuk mendukung itu. Kalau enggak habis gitu. Habis. Nyari partai lah, nyari partai, nyari koalisi. Karena yang ngarang Mu'in juga manusia. Mungkin saking senangnya orang alim, dia kalau sama orang kosong. Kalau orang alim istiadat salah terdapat pahala. Buk pas bener wae dosa. Kata alasannya bener itu ittifaqiyah tepaan. Tapi ini kan tidak fair. Tidak fairnya adalah kebenaran itu ya tetap kebenaran meskipun keluar dari siapa saja. Al hikmah dola. Kebenaran adalah tetap asetnya orang mukmin. Kapan saja ditemukan harus. Kenapa? Nyatan nggih kula terangno nggih definisi riyen ya. Sing jenenge riswah sampean cari di semua kitab. Riswah umumnya di sini baca riswah apa ruswah? Riswah ya sama itu kalau di kaidah riswah atau ruswah ya. Dalam bahasa kamus itu. Karena wazan fu'la fi'la itu sama-sama terkenal. Jurhah Ridwan itu sama di Sapas juga sama. Ridwan terus ruswah terus banyak yang sama. Riswah itu nyuap. Sing darani nyuap itu membayar sesuatu supaya barang hak jadi batil jadi hak. Tapi kalau kamu bayar sesuatu supaya hak langgeng itu namanya ndak nyuap kan, membiayai barang hak. Jadi misalnya gini, ada perempuan cantik yang potensi zina di tengah kampung. Terus Hamdani sosialisasi ben dadi muslimat, fatayat gelem ngaji sering ngekei duit. Iku ora iso mbok arani haram. Karena ini tarbiyah, uang pembiayaan. Ya sanggup ae wal mu'allafati qulubuhum. Tapi nak wong hidung belang nyervis ya haram wong kepengen tok. Jadi wong saleh iku ora iso mbok padakno wong ra saleh, wis tetep kul hal awil a'ma wal basir am hal tasawi dzulumatu wan nur. Padha saiki ana desa iku rusak. Isine dangdutan pornografi. Terus ana wong saleh kepengen dadi lurah. Ngerti nak orang bayar ora dadi, bayar iki jenenge bela-belain barang hak. Paham ya? Tapi nak bose dangdut bayari ben dangdute langgeng berarti bela-belain barang batil. Dadi wong saleh iku wis ra padha, wis Qur'ane jelas amhal tasawid dzulumatu. Lah tapi kanthi-kanthi kadang ra iso ngaji, nek ana wong saleh nyalek kok mbayar. Ah saleh apa nyuwun? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un padha ra iso ngajine. Lho ini hukum kan ora usah gremeng. Terus kowe nyimpul Gus Pak ngalalo nyuap, goblok meneh malah bar diterangno jelimet kok malah. Malah goblok ping 13 bar ngaji kok tambah bodoh. Ora ana perkembangan.
Ya iku mau misale ana wong fasik. Wong fasik tukang mabuk. Terus mbok sering mbok kei dhuwit ben seneng kiai. Nak seneng kiai kena dijak ngaji. Iki jenenge ya membiayai barang. Ana wong dolim ngekeki tukang pengedar narkoba bentuk rego diskon. Padha gak? Beda nak sing wong soleh ngekeki wong dolim nak menawa dadi soleh. Jadi iku uang proses barang hak. Tapi nak sesama dolim sering ngekei duit bentuk diskon nak blonjo narko. Ya beda. Mulane Rasulullah nate cerita, iku hebate Rasulullah. Rasulullah nate cerita, wong saleh iku bener terus. Kana habrun min ahbari Bani Israil. Ini ben sampean yakin nak riswah ambek pembiayaan hak itu beda. Ada habrun rata-rata di syarat itu bacanya habrun. Tapi yo ono wae kiai sing bali maca hibrun. Habrun itu orang pinter sekali. Min ahbari Bani Israil. Dia saking pinternya itu, ya jenis tinggal orang pinter itu kontroversi. Singkat cerita dia karena sering sodako, sering ngamal sodako. Jadi gunjingan. Tusud diko ala baghiyah, tusud diko ala zaniyah. Delalah ketika itu lonte. Geger, wong soleh kok ngekek duit. Lonte. Pesen nopo piye kan rajida. Geger. Tapi kode cerdas gimana bagus. Dekne ketika digonjengkan gitu tenangnya, alhamdulillah ala zaniyatin. Kedua, wis bar kontroversi urung reda. Sedekah keliru nek dikai iku maling. Gue ger tusud diko ala sarik. Maling malah dikai. Keliru nek. Hari ketiga, manjan wong seneng sedekah. Dikekno wong malah wong sugih, sing kira ra dikai iku sugih dikai. Keliru meneh. Ya dekne alhamdulillah ala sarikin wa ala zaniyatin wa ala kulli. Ketika lama-lama ini diakui oleh Nabi orang itu pintar sekali kata Rasulullah. Ketika setelah dikonfirmasi, jawabnya lucu. Lah ya lah jong, lonte nganti dadi lonte golek duit. Lah iki tak kei duit ora usah dadi lonte. Saiki lonte dadi lonte apa entuk duit 1.000. Wis nduk ketak 1.000 tanpa kerja lonte. Nangis kabeh masyarakat. Sedekah saya ke lonte tadi, ini udah di lonte perkarane golek duit. Saiki tak kei duit ora usah dadi lonte. Ben ngaji muin kemana? Nah seperti ini coba arani nyuap apa pembiayaan hak? Pembiayaan hak. Terus kedua, uang nanti jadi copet ora bentuk duit. Jadi maling nggak bentuk. Jong saya kita kei duit kalau usah nyopet. Sedekah saya ke maling, fala Allahu ayastaifa supaya dia mau ifah tidak jadi maling lagi. Ketiga, lan wong sugih kok dinar sedekah ben duwe izin. Wong sugih kok disedekahi gelem ben duwe izin. Intinya apa? Ini pelajaran bagi kita bahwa selalu orang soleh itu nggak sama. Selalu orang soleh itu udah zulumat sama nur itu udah akan sama. Coba banyak orang soleh yang kancanan fasek-fasek banyak sekali di Indonesia. Tapi ujung-ujungnya banyak yang tobat karena mereka berteman itu dalam proses mentobatkan. Beda yang berteman dengan makna membackup kefasekan mereka. Sama, banyak orang soleh yang ingin jabat supaya bisa ngatur negara secara baik. Bikin perda yang menguntungkan Islam, bikin aturan yang menguntungkan kemaslahatan umat. Orang-orang seperti ini harus jabat. Dan meskipun dalam proses badlul mal, nggak bisa kamu katakan nyumat. Karena kalau yang mimpin orang fasik, orang dolim lebih ngeri. Jadi segamane misalnya kok partai komunis kuwijak misalnya. Wong wajib membiayai partai NU. Ya wajib menang senajan to nyumat. Mereka nak yang menang PKI, Tuhan selesai. Gak sido di pengerakno. Menang partai nopo. Makanya Nabi kalau perang itu ya dibiayai kan. Coba dalam cerita-cerita perang, Nabi sering nggak kayak sedekah wong kafir-kafir. Ketika ditanya, nak menawa dadi geleme Islam. Mulane ana bab wal muallafati qulub. Jadi ini bab-bab yang makanya ini kan cuma ini sudah benar, teori ini sudah benar. Orang yang layak jadi qadhi dan kalau jadi qadhi maslahat wajib mau jadi qadhi. Bukan sekedar wajib mau jadi qadhi, bahkan wajib tolabuhu mencari-cari supaya jadi qadhi walau bibadlil mal. Paham ini jelas ya. Nah, cuma nyon sewu. Mungkin yang agak pas tuh satu tok. Ngono ae kok syaratnya kudu alim, kudu mujtahid. Mana ada sekarang orang alim mujtahid. Nah, yang bab ini nanti saya bacakan yang di Tarsa itu yang kritik tadi. Kok iso? Mergo nak pancen syaratnya alim mujtahid kan gak kesampaian, kesampaian gak?
Ora kan sing kiai sak ketua mu'ilah ra ngarah alim mustahid. Ora tok kan ora tok. Wong syaratnya mustahid itu hafal Quran, hafal hadis, roh qiyas, roh ijma, roh hadis mutawatir, ahadi. Wah, semua orang ngarah sak ketua mu'ilah ra yakin aku. Apalagi dalam kitab-kitab diterang mustahid mutlak sudah tutup semenjak tahun 300. Itu ditutup kan. Terus ra tau dibuka meneh. Ono sing darani tahun 500 wis tetep ra mlebu saiki wis 1440. Wis ora usah tersinggung ketua MUI pancen ngono. Serang arah lah ono wong ngekeki gelar ketua MUI mujtahid. Ono ta ayo masuk ke loyal ketua MUI ada yang memberi gelar mujtahid. Ya mau ketua MUI tapi kan enggak ada yang memberi gelar mujtahid. Makanya ini penting ya. Jadi saya mohon sekali definisi itu penting sekali. Karena ini yang membedakan. Coba sekarang misalnya gini. Ada orang soleh berteman perempuan cantik. Yang potensi nakal. Saya tidak bilang nakal. Potensi nakal. Baru kayak dikancani yang soleh. Gelem ngaji, gelem tobat. Dan punya cita nikah yang normal. Proses ngancani ini ya wong soleh membina umat. Tapi nak ono wong ra soleh ngancani wong ayu. Niatnya ya proses bentuk. Betul kan? Oh betul banget kan? Monane Quran sederhana. Teori sederhana mudah diterima. Tapi amhal tasawid dulu matu. Jenenge dulu mat peteng mbek nur iku ya beda. Kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina. Wong roh mbek ra roh iku ya beda. Apa padak-padakno. Lah kelirunya kita, wong saleh mbek ra saleh itu padakno. Wong saleh kok nyuwap, saleh konti. Wong takrife nyuwap ke ya ra roh. Jadi sing jenenge nyuwap itu membayar untuk merubah yang hak jadi batil, yang batil jadi hak. Kalau membayar sesuatu hak dibiayai supaya hakim menang jenenge pembiayaan kepada barang hak. Jadi cara Hamdani kok soleh, kudus iso api nak adekne bupati tak bilo tak bayar. Nak mungkin dadi, nak mungkin ya rugi. Karena nak mungkin dadi jenenge tabdzirul mal. Jadi dari kudu jamir mesti dadi. Bapak roh dukune khusus ngomong. Ya malah sirik percaya dukun barang. Nah ini penting saya utarakan. Nah ini kemudian yang nanti insya Allah saya baca sempurna ini nanti. Kitab ini dikarang Sayyid Alawi bin Ahmad As-Segaf. Namanya kitab Tarsihul apa? Mustafidin. Ini juga Sarah Mu'in. Jadi Sarah Mu'in yang terkenal di Indonesia itu dua. Yang paling terkenal tentu I'anatul Thalibin. Karangannya Sayyid Abi Bakar Zaba Sato. Yang kedua itu Tarseh. Sama-sama pernah ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Jadi sanad saya kudus sama semua lah. Sanad rata-rata seluruh Indonesia sama. Saya berkali-kali bilang misalnya sanad saya ya tentu saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, beliau pernah ngaji Sayyid Abi Bakar apa? Satu. Misalnya orang Kudus, saya Raden Asnawi masyhur pernah mulazim sama Syekh Nawawi siapa? Banten. Syekh Nawawi Banten itu kakak angkatannya Syekh Mahfud apa? Ad-Durmusi. Di situ zaman itu ada Syekh Khotim Minangkabau, ada Syekh Nur Bakir Jogja. Nah itu terusnya sama, terus sanadnya juga sama. Malah nak wong Kudus itu ketiban wong alim, gak jarak ketiban wong alim. Nggih. Jenenge Abdul Hamid niku tiyang Arab. Abahe manggen teng Kudus. Dia anak alim alama. Saking banggane ta urip ning Kudus, ndak ndarani jenenge Abdul Hamid Kudus. Tapi ora wong dawe mboten blas. Engko nampu anggap wong kene-kene mboten niku tiyang Arab. Jadi Kudus itu tau ketiban wong Arab. Jenenge Abdul Hamid niku Kudus niku terkenal. Alim-alime wong Jawa sing kaya Mbah Mahfud namung Mbah Abdul Hamid Kudus. Tapi mboten wong dawe atau wong Jember niku mboten. Itu tiang Arab, makin teng Semarang terus makin Kudus. Mobil kok senang Kudus raro. Sampai beliau setelah kembali ke Mekah menamakan dirinya ya Abdul Hamid Kudus. Terus saya nawai wong Kudus GR, wong Kudus entiu. Kulo niku sering maca kitabe, kulo maca terjemah ora ya ora dawe ya ora bae ya ora ndi jenenge tak liwati nak ngebis. Ora sing tak nggone medun bis. Ngembal ora. Jadi Indonesia itu keduman wong alim ceblokan itu bolak-balik. Mulane ana wong alim selain sing asli ge kuat ah. Sing asli kados Senawi Banten, Raden Asnawi, terus buyut-buyut karo mriki kados Mbah Saleh, Mbah Maksum asli gak palsu. Mbah Saleh darat itu asli Indonesia ya rasa Indonesia. Kira-kira cara pertama kene jenengan mbok sugih rong ya kersa ilate cek ilat Indonesia. Mare dari kiai ku ngono. Ana wong maca tafsir Munir ra iso goblok-gobloke wong. Kok saged, Mbah? Bahasa Arab itu cek rasa Indonesia. Bahasa Arab itu cek rasa.
Iya lho, ayo jajal wong alim lah, wong alim sak Indonesia lah kon maca tafsir Bedawi, nek ora mondak mandek. Tafsir Bedawi itu. Gak ono rasa Indonesia blas. Wis ngalim lah terus mengkeret maca. Tetep mikir opo ae. Tapi nak wong alim maca tafsir Munir mek ngantuk iso. Mergo jek ono rasa napa? Indonesia. Asli bahasa Arab ku bulet. Karena ada hadzaf, ada ijaz. Nak wong alim kok Jawa iku ora ono hadzaf, repot hadzaf. Asli Arab ono kan jenenge hadzaf, ijaz, manhut. Lafaz dibuangi karek sithik. Wis sak pinter-pintere sampean misalnya ana wong muni, ya Mali. Mali donya pelafat Malik kafe dibuang. Ini tarhim apa asli? Kan gak roh. Padahal tarhimmu ning Arab biasa. Nabi nang bali Sayyidah Aisyah ya Ais. Dengan mikir Ais opo? Iku asli Arab kan. Jadi biasa tarhim. Nak saya Nawawi wis perso wong Jawa ora ngarah paham. Serang ngarang dekne ge tarhim. Repot sakake sing maca. Dadi itu contoh. Jadi beda kan. Ayo jajal wong paling alim se Indonesia lah. Kon maca kitab asli wong Arab atau syair. Waka angkot nak anggere iso mergo maca sarah lanang tanpa sarah nek iso. Waka angkot kok jujuk kok. Huruf ora ana terusane. Padahal huruf ora iso mandiri kudu nempel iki ora ono ditempleki nang ndi. Engko anggere iso mergo maca sarahe. Bareng maca sarahe dibantu sarah terus iso. Cuma eba-ebane pas ngorek ora usah sarah iku mau eba-ebane. Tapi tetep yo, aku jujur to. Sekali karang warep. Ora iso. Jadi saya Nawawi itu dulu alimnya di Indonesia, meskipun lama di Arab. Iya, konco alimnya gitu yang Banten, yang Betawi. Mulane ra ono wong akeh ngalim teng Jawa koyo wong Betawi yang Jakarta nih. Mulai Habib Husain, Habib Ali banyak lah orang alim. Termasuk yang ngarang Kasifatus saja, Safinatun aja. Ini sareane teng putih, teng Betawi. Rumang samu Safinatun aja terus wong Arab, mboten tiyang Betawi Semarang. Tugale sing aran selawat napa? Badar. Niku putrine Mbah Sidik Lasem, uripe teng Tuban napa teng Jember, tapi sak donya nganggo selawat napa? Badar. Rumang samu wong Indonesia hebat-hebat. Terus tahu ketiban yang hebat termasuk riyen niku sinten Syekh Umar Jabar. Umar Jabar riyen Menteri Pendidikan. Era Wahabi kuat, dekne tereliminir. Mergo dekne aswaja, pindah teng Indonesia. Pindah teng Indonesia, pancen wong alim kang menteri, alim alama, terus ngarang kitab. Ngarang Khulasatul Nurul Yakin juz 1, juz 2, ngarang Mabadik napa? Fikih 1, 2. Lha mulane dekne ngarang wis suwi ning Indonesia. Mulane ngaji Mabadik kok ora iso wis goblok-gobloke ustaz. Mergo wis dikarang bahasa Arab rasa Indonesia. Untung ora rasa Kebumen, uripe teng Kebumen. Cuman ngapa-ngapa kayak kiek. Bapake make mboten. Dadi Umar bin sinten? Lah niku teng Indonesia bareng Abai sinten? Abai Gus Basit, Abai meneh. Abai Abdul Qadir. Niku rawuhe bareng sinten? Abai sinten? Abdul Qadir. Ya, terus niku nggih, niku termasuk rawuhe bareng. Terus Indonesia niku tapi sing tukang ngarang kitab niku jenenge Umar sinten? Jabar. Teng Kebumen. Kalau orang ngerti apa terus jadi ngapa kapan ndak mboten ngertos. Tapi ngarangnya teng Kebumen. Mboten sing biasa ustaz-ustaz maca Mabadik fikih gampil mboten. Gampil. Nggih Mas ojo bakas wong bodho sing ra iso bakas ustaz-ustaz latihan. Mergi itu dikarang teng Indonesia wis rasa napa? Indonesia. Lana Abdul Hamid Kudus niku karangane sik khas Arab, tapi ya ada rasa Indonesia. Sing nyarai Waraqat. Lan sampe nang ngaji Waraqat karangan Imam Harum itu sing nyarai Abdul Hamid itu. Tapi niku mboten tiyang Kudus, ngono mbok anggap wong Kudus niku mboten tiyang Arab. Terus Indonesia beberapa kali ditekani tiyang Arab alim. Termasuk puncaknya adalah ketika Buhyatul Mustarsyidin dikarang oleh Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Itu grup diskusinya itu orang-orang Islam Betawi, orang-orang alim Betawi. Mulane teng Buya dibahas wa amma ardu Batavia. Iku hukume Darussalam. Mergo wong alim Indonesia wis kunane kuno. Ngene sakniki nek wonten tiyang alim kados Basahal, kados beberapa Kiai Sarang, Kiai Budi-budi teng mriki wonten Batu Revan, Raden Asnawi ku normal. Justru nek kowe ra ngalim gak normal.
Nggak ada alasan orang Indonesia ada alim karena sanatnya itu luar biasa. Lah kok boten sebut ini saya cerita supaya ini tasya. Alim-alim wong ning Mekah iku sing aran anak jenis Sayyid Abi Bakar napa? Satu. Niku di kakak kandung juga guru beliau ketika kecil jenenge Umar Sato. Umar Sato itu dipondoki mbek Mbah Mat. Mbah Mat itu bayi kandung Mbah Mun. Mbah Mat mondok Sayyid Umar Sato diwarai apalan. Dadi nek ngorek kitab kudu sing nek diapal. Termasuk takrib itu kudu kena diapal. Risalah Kusyairiyah. Mbah Mat wangsul teng sarang gamel metode muhafadzah. Jadi teori muhafadzah itu kunane kuno. Wong nak pengen ngalim kudu ana kitab sing diapal. Misalnya fikih diapal Safinatun Najah, nahwu misalnya apal Alfiyah, usul fikih misalnya apal Lubul Usul, engko tafsir misalnya apal Jalalain. Ojo ora ana sing apal. Akhire takok yo apa bingung golek takbir sore. Iku wong goblok Kang, kabeh masalah kok golek takbir. Aslinya misalnya kayak apal hukum pokoknya ora perlu takbir karena hukum itu baku. Angger aneh-aneh mesti khoroja keluar saka hukum iku. Nggih mboten. Nah tapi berhubung ra ngalim kabeh ku digolekno takbir akhirnya sering bahsul masail iku korban rapal. Paham ya? Jadi misalnya kayak apal, misalnya bab mubtada khobar wajib mutobaqah bainal mufrad wa tasniyah wal jam'i. Zaitun qaimun ya zaidani qaimani zaiduna qaimuna. Terus ana wong gawe terkib zaitun qaimani terus golekno takbir iki bener ta ora? Yo goblok karwan zaitun kok imani ora usah takbir lah yo salah mergo gak ana mutabaqah benal mubtada wal khobar. Kok mbok goleki takbir. Misale ana wong takok ngene, kula nanti takoki tiyang. Padahal wonge yo DKP ya. Terus hukume mikot yang Solo iku piye? Kowe takok ngetes apa takok gloyor? Takok tenan, Gus. Ya Allah, ya Allah. Sing jenenge mikot itu batas akhir wong ape haji umroh ape sowan ning Baitullah, sowan Ka'bah. Jadi mikot itu barangnya ten kalau beri contoh mikot. Mriki jenenge apa? Menara Kudus. Enggak, guys. Mikot itu kira-kira ngene, kira-kira. Kena ape sowan Mbah Ja'far Shadiq. Iku batas wajib maca ikhram. Maca santri lah cara sowan kiai. Nak kowetan niku pati. Paham nggih? Nak kok kulon niku Demak. Nak kok kidul niku Purwodadi. Iku wong wis nganggo kudu pakaian ihram jenenge mikot makani. Napa mikot makani. Padha misale kowe ape sowan Barwani ta sowan Raden Asnawi, wajib sarungan ketunan iku nak kira-kira iku wis sampe masuk menara. Sedurunge iki iso wae do celanan jin gaul ya ora rong kelakuane santri kan ngono. Artinya mikot itu batas akhir wong ape sowan iku kudu maca. Lah iku wong Medina batas akhirnya maca ikhram kudu batas akhirnya tok budi Bir Ali. Kono kudu ngaku maca ikhram. Daerah tertentu mungkin Jirona, mungkin Hudaybiyah. Wes rungokno iki. Karena ikhram itu batas akhir wong maca ape sowan pangeran. Saiki nak kok ado yo tambah sah. Wong mepet wae sah apa meneh kok ado. Kowe saiki misale ape sowan Raden Asnawi. Ape ngarepe dalem lagi sarungan ketunan yo sah apa meneh nak sarungan ketunanem kok omah yo apa buyute. Mulane angger mepet musim haji wong ning Solo wis do nganggo pakaian ikhram kok malah takok. Solo sah ta ora Gus kan ra ono hadis mikot iku Solo. Bar saiki. Iku korban gak mukhafadzah mesti ke majimu dhisik gak mukhafadzah. Paham? Wong wis karuan cara kok eda fakul lama kan ada kan asokha mikot tambah jauh tambah sah karena mikot wis batas akhir. Jadi kena ape sowan kiai sarungan keturunan komah tambah sah. Wong mepet daleme wis sah, sing penting ora salin ngarepe. Ngono kok. Dadi akeh kula sering, kula nang kiai sering ditakoki tiyang ketara, sing zaman mondok apal mek ora yo ketara. Lan kok aja takok aku mari tak biji. Lah nek karwan awam ora apa-apa, takok wis setengah kiai. Ya alhamdulillah hambani lho kiai tapi bingungi lho. Lah dia sampai takut tagane kan isin. Jenenge kiai kan yo isin takut tong. Mosok goblok dicerita-ceritakno. Nah seperti itu. Jadi sebetulnya coba sampean ngaji Bajuri tahqiqkan saja. Umpama sampean memahami Bajuri kados kula memahami Bajuri. Sebetulnya syarah itu gak urun banyak. Jadi karuan gak urun banyak misalnya syaratnya pemimpin itu muslim misalnya. Wa kharaja bil muslim al kafir.
Fala yasihu. Ya sekaruan ger syaratnya muslim kafir ya ora sah. Nah, misalnya adus junub syaratnya nganggo bima'in mutlakin. Wa kharaja bil ma'il mutlaq al mutaghayyir taghayyuran yamna'u isma ya sekaruan syaratnya mak mutlak yang mutaghayyir. Gak sah. Dadi sarah asline ya ora pati urun. Mulane sarah iku nak ngendikan aku yo alim ngene barokah matan. Bangkune ra entuk barokah wong dekne karep muni wa kharaja bil muslim al kafir. Lah ya misalnya Jumatan yo ngono, syarat saya Jumatan misalnya wong 40. Sing miman tasihu minhum al jum'ah, sing tan akidu bim al jum'ah. Terus dibedakno mantan akidu bil jum'ah iku sapa wae? Mustautinin ngene-ngene. Wa kharaja bil mustautin al musafir. Musafiru tasihu minhu al jum'ah tapi latan akidu bil jum'ah. Yo kaduk adone pancen musafir ku mau sah Jumatane tapi tidak bisa mengesahkan Jumat karena yang bisa mengesahkan Jumat hanya Taut ini mesti wae wa kharaja bil mustautin al musafir mbok kandhani sapa Mbak aku ya iso. Mbok kula mboten nyak bajuri mboten maksudnya bajuri ku ya bener tapi rapati urun ngoten. Mulane bajuri mek takrib yo keramat takrib. Cara dadi wali kelas mene yo dhuwur takrib. Dadi ngarang kitab yo angel matane, Kang. Kok malah anggere masalah golek takbir. Takbir di Gus, takbir buahmu karena apa? Iku waktu gale ana wong rodok Wahabi takok aku, "Bapak, sunah Rasul, Bapak. Sunah Rasul lu piye?" Pokoke niru Nabi persis. Terus wong Indonesia kok mangan kurma. Ben linu tapi. Kalau ahlul ilmi ngerti, misalnya begini, ini contoh yang sama cari di kitab kok. Ketika Imam Syafi'i bilang, sodakoh zakat fitrah itu wajib mingkutil balad. Kutil balad itu makanan yang menjadi penguat negara itu, daerah itu. Takbirnya Imam Syafi'i ya, tasodakoh Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min akid. Nabi ketika karena beliau orang Mekah dan kutnya adalah kurma, ya saat itu ngamalnya dengan kurma. Tapi oleh ulama semua diganti kut. Kata kurma diganti apa? Kut. Bukan tetap kurma. Karena kalau tetap kurma, orang Indonesia makan kurma ora tambah kuat, tambah wetenge loro. Linu untune macam-macam. Nak digukut loh, kecuali juga selingan mangan sitok loro. Nak tilek kaji, iku ora apa-apa, tapi nak digukut wis sarapan kurma, mangan siang kurma, arep bedadak gitu. Weteng-weteng Indonesia wae. Nah, seperti ini tuh ulama itu tahu, maksudnya Nabi adalah kutil balad. Apa? Sama seperti misalnya Nabi sholat itu madhep dhisik, ngalor bengidul. Karena posisi Madinah dengan Mekah itu posisinya ngalor ngidul. Jika Nabi nate dawuh ngeten, "Cung kowe nak nguyuh tangise madhep ngetan atau madhep ngulon." Walakin syarriku au gharibu. Karena cara enggak madhep kiblat adalah nguyuh tangise madhep ngulon atau ngetan. Dalam konteks Madinah. Nah, konteks Indonesia anak madhep ngulon ngetan malah madhep kiblat atau mungkuri. Terus ki ape persis Nabi? Nak persis Nabi ya nak nguyuh madhep ngulon atau madhep. Kayak nak sholat tujuan ning Indonesia ning Mekah, Nabi rata sholat ning Indonesia. Kok mun di sini sunah Rasul sama ora tau ngaji kok. Lah ngono ku ngomong anu dalil ngono terus lemah. Iya, wong anu rapati sunah Rasul. Piye malah goblok ping 13 ki. Dadi opo-opo ku dipikir. Konteke ku piye muktadha hale iku. Nah itu sarah-sarah itu ya rapati urun. Mereka tadi Kang, setelah hukum dibakukan matan. Saya ulang lagi, hukum dibakukan matan. Matan itu kita pokok. Liane wanut kayak tadi misalnya, muktada mbek khobar wajib mutobako. Kira perlu golek takbir sore. Zaidun kok imatun. Golek takbir sore iku salah ra perlu. Wong karuan Zaidun mudzakkar kok imatun muannas berarti iki salah mergo gak mutobako kok golek takbir. Yang seperti kelafat itu salah, susunan itu salah. Podo ke wong Islam kok ngangkat pemimpin kafir dalam kondisi gak darurat, ya salah. Itu syaratnya pemimpin itu Islam. Ora usah. Lah terus sarah urun. Fala tasihu ail wilayah li kafirin kedhi wong kafir. Terus kafir ana sarahne sing urun meneh, sarah iki ya ana sing urun meneh. Sarkhun ala sarhin sarae. Cek kafir ku dhimmi, cek muahad, cek harbi sing mustaman terus dadi tambah abot. Terus kok Hamdani nyarain nih, takrife harbi, urun ngono. Takrife dhimmi, takrife tak mah terus takrife. Dhimmi iku wong kafir sing apian, sing tau ngekek dhuwit aku, terus dene gawe takrif ngono. Mustaman iku sing gawe perjanjian damai.
tambah ombo meneh. Lah suwe-suwe sarahku sak boto-boto. Tapi asline iku yo hukum dasarnya yo komatan mau nak pemimpin ora oleh kafir. Terus kafir mbok perinci, kafir macam-macam ono harbi, muahad, musta'man. Ono level A, level B kok sambel ngono. Kalau di celeng didawi Mbah Mun yakin. Hak kowe jogeman sinau sarah teman-teman, pari goblok. Aku dhisik yo jagal. Sesuai Mbah Mun cerita. Iku jare Mbah Zubair gak jare aku. Tak kenangan yo yo. Mergo pintere iku wis anut sarah ora kreatif. Lah terus lah tapi nak mamang Mbah. Lah nak mamang gak gitu lho sarah, ora usah. Mergo tadi kowe nak kulino delok sarah iku terus kulino di cara bayi kulino diloloi nggih. Cara bayi kulino diloloi. Lah kok ora piye? Misale kitab matan lho tak wari dadi wong alim. Dumaturun mergo kula hormat buyut-buyut kula tiyang mriki buyut-buyut. Sing darani salat apa ya? Salat iku aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muftatamatun bitaslim bisa bitaslim bucok kok aneh-aneh. Anggap salam 2 jari tak 1 jari. Bitaslim ae kok nak salam iku saiki ono salam 1 jari. Ya mare fitnah bae. Kemudian itu kaidahnya, jenenge salat itu akwal, ada beberapa kaul. Terus sarah itu urun. Akwal itu ada yang fardu, ada yang wajib koyok Fatihah. Koyok syahadat ning gone tahiyat akhir. Iku jenenge urun. Ya ana akwal sing sunat koyok maca tasbih ning rukuk ning sujud. Afal yo ngono, ana afal sing wajib koyok qiyamul qadir, julusul qadir. Ya mau urun ngono tok sarah. Tapi ra iso buat definisi matan asal ijek salat ya ana akwal, ana afal. Jadi yang penting teh apal mata. Lha iku riyen Said Umar niku gurune Mbah Mat, majibno santri ku apal takbir. Ya do apal. Iku dhisik ra ono, dawuh Mbah Mat ora ono hak dhisik ono takok golek takbir ora ono. Saiki ora, lah opo golek takbir mau perkarane iku ora apal. Ra apal ketemu ra apal. Cocokan. Lu keselen golek takbir. Mboten ngenyak lho niki tenan maksudnya niku. Paham ya? Jadi mulane apalan iku wajib. Mergo wong nak ra apal ora duwe pondasi. Mboten gadah napa? Pondasi. Mulane teng Indonesia mulai Mas saya Sarang, Jombang, Sedanten Kudus kabeh wajibno santrine muhafadzah. Muhafadzah wis sadar rak santrine beling diancam nak ra muhafadzah ora munggah. Lah itu sono sanad. Lah iku ora ana sanate bangsa ngancam ra munggah. Mergo dhisik ora ana kelas. Dadi rada dikreatifno nek niku paham ya. Tapi kangkang tetep muhafadzah lho. Tapi sakjane bangsa di sanksi ra munggah ora ana sanate. Sing ana sanate mau wajib muhafadzah. Kemudian ning Indonesia dikreatifno nek ra muhafadzah. Ra munggah lha iku sing ora ana sanate. Tapi bukan berarti tidak baik, tapi iku gak ana sanate wong riyen niku ora ana napa? Sistem napa? Kelas. Mulane pangeran niku nak negur iblis napa negur sinten mawon mesti dawuh apa sudah ndak saya katakan ke kamu alam akul laka apa wis ora tau tak omongi tak ngendikani maksudnya iku wong kon hafal mergo nak wis hafal engko nak ana salah karek ngeling napa ora tak kandhani jape ya enak lali Gusti ya perkara nah jadi misalnya definisi itu gampang sekali misalnya kok ngeten iki contoh misalnya salat iku wajib madhep kiblat bener mboten mboten jawab mawon, bener kan? Bon. Saiki wong Indonesia kiblat ku ning kulon, terus kowe sarah urun. Nak wong Indonesia berarti madhep kulon. Wong sing kulone Mekah berarti madhep ngetan. Lah sarah urun ngono. Lah masih ora usah sarah agar madhep kiblat wong kulone ku kiblat yo madhep ngetan. Nak wetane kiblat. Ngulon, nak lore kiblat. Lah sarah mau urun ngono iku. Dadi nek ilmune sarah mbek matan yo tetep alim. Mata. Tapi kowe tetap sinau sarah lho Kang. Mergo mengkhawatirkan sampean menyimpulkan sendiri gak meyakinkan gitu. Nah, kemudian sarah yang benar-benar alim adalah ketika nambahi hukum, yaitu nyuwun sewu ngritik. Itu pancen ilmu sendiri. Kayak Tarseh mengkritik definisi mu'in, ijtihad yang salah adalah
Istihad yang salah diganjar adalah istihadnya orang alim yang mujtahid. Seperti ini, Sarah kalau nggak cocok kritik ini memang benar-benar ilmu yang mustakil, ilmu yang sendiri. Karena ini sudah nyun sewu cara saiki kontrol, napa? Kontrol. Bukan memperluas cakrawala tapi apa? Kontrol. Karena pikirannya Sarah, waduh, nak istihad salah diganjar mau wong alim mujtahid. Kita ora gak keduman, wong kabeh kita ora alim ya ora mustahil. Nah ini terus dikontrol oleh ini. Mohon kula waca. Aman ora usah kaget, agak setuju pendapatku ya ora apa-apa Kang, santai mawon. Ora wajib anut. Cuma kayak anut sapa? Nah, ambek aku ora anut men ambek Hamdani tambah seram meyakinkan. Kula waca nggih. Qauluhu wa in hafidha madhhab imami. Mun kepanggih nggih. Nomor 4 dari niku. Teng bawah garis. Mun kepanggih nggih. Kada abara fit tuhfah. Tuhfah nu karangan Ibnu Hajar. Nggih kada abara fit tuhfah. Wa ibaratul muhni wan nihayah. Muhni niku singkatan apa muhnil muhtad napa? Nihayah niku nihayatul matlab. Kula gadah danten iki to. Kula nggih gadah sarah kathah, Kang. Tapi kula sinau nak ape mengonfirmasi mawon ora kok golek takbir boten. Cocokan. Cocokan kula gak ada kesimpulan tak cek ning sarah kok cocok berarti soal alim. Nah, ora cocok wah keliru iki. Kula waca ya. Mun niku nggih, mun kepanggih nggih. Wa wa ilmu qallid man hafidha madzhab imami lakinnahu ghairu arifin bi hawamitihi wa qasirun antakriri adillati. Li annahu la yasihu lil fatwa fal qada aula. Jadi orang yang tahu mazhab Syafi'i secara detail misalnya tahu sinau kitab tapi tidak menguasai hawamidul masalah, itu tidak sah jadi qadhi. Niki cara Mu'in. Cara Mu'in ngikuti guru-gurunya Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah. Kita tahu semua kan Mu'in muridnya sinten? Ibnu Hajar. Ibnu Hajar kitab paling jadi pegangan adalah apa tuh? Tuhfah. Bon. Terus niki kritiknya dari Sayyid Alawi bin Ahmad. Ini gurunya Mbah Hasyim juga. Gurunya Mbah Hasyim itu diantaranya Sayyid Alawi bin Ahmad. Yang ngarang kitab apa? Tarsihul Mustafidin. Wa fil mas'alati khilafun wa kalamun nafisun la ba'sa bi radhi. Dalam masalah ini ada khilaf. Wa kalamun lan ngendikan nafisun kang indah la ba'sa kang ora ana salah iku maujud bi iradi kelan nyumampekno ikilah kalamin nafis. Qala al Imam Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman Ad-Dimishqi tilmidul Imam As-Subki fi kitab Rahmatul Ummah. Ya. Dawe ngeten. La ya juzu ora wenang kula maknani Jawa napa langsung terjemah. Maknani nggih ben kados wong kuno-kuno nggih. Niki asar ya. Mana? Masuk mana tadi? Allah. Masuk sak sari. Kalau maknanya mau nggih, model makna kuno mau. Buat ini penting ya. Biar sampean nanti kalau ngikuti Mu'in, sampean nak salah istihad gak ngarah untuk ganjaran. Bener wae. Dosa ya, Pak. Wah ya repot. Kalau waca terus kalau maknani model kiye kuno men. La juzu rawenang apa ayu waliya. Yen to nangani al-qada ing qada sapa man wong lesa kang ora ana sapa man min ahli istihadi wis setengah sange ahli istihad. Kal jahil. Kaya dene wong ora ngerti biturukil ahkam kelawan pira-pira dalane hukum Imam Malik wa Syafi'i wa Ahmad. Wa qalan dawa sapa Abu Hanifah tatajuzu menang apa wilayah tumen kekuasaane wong utawa wilayah wong lesa kang ora ana sapa man ibu mustahidin kelan mustahid. Waqtala fa ashabulan dadi beda fa ashabu pira-pira ashabi Abu Hanifah. Fa minhum man syaratal istihad wa minhum man ajaza wilayatal ami. Dadi wong rada bodho-bodho sithik-sithik dadi qadhi ya oleh. Wa qalu yuqallidu wa yahkum dekne taklid tapi ya gawe keputusan. Qala Ibnu Habirah fil ifsah. Wa sahihu ta sing sahih fi hadil mas'alati ngene. Anna min syartil istihad inama anabi makanal hal ali qabla istiqrari hadil madzhab al arba. Niki cara kula setuju mawon. Niki sangat bagus sekali. Atau annaman syaratul istihada inama anabihi makana ngoten gangsal. Nak min syarti inama anaki sami. Diwaca sing umum mawon. Inaman sak temene wong syarata kang nyaratna sapa man al istihada ing istihad inama ana. Sing ngarepna sapa man bil istihad iku makanal halu alaihi. Keadaan zaman iku qabla istiqrari hadil madzhab al-arba allati istama ta'luma ala anakula wahidin minha yajidul amal li annahu mustanidun ila sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fal qadi al-ana wa illam yakun min ahli istihadi. Ini durung ana tenan Kang nggih. Mergi niki penting sangat.
Jadi begini, dulu itu ada syarat istihad, kalau terang oriin ya. Dulu ada syarat mustahid itu adalah karena hukum belum ditentukan. Setelah ada ulama 4 tadi, ada madhab Hanafi, bersiapa lagi? Maliki, Syafi'i, Hambali. Ilmu sudah dibukukan. Saya ulang lagi, ilmu sudah dibukukan. Bukan sekedar dibukukan hukum pokoknya, tapi kaedahnya. Sehingga setelah itu misalnya ada qadhi terima koyok Kang Ali, terima koyok Hamdani, cara kula sah. Karena dia tidak mustahid, cukup mereferensi kitab-kitab yang sudah dibukukan. Jadi dulu ada syarat mustahid karena belum ada mustahid. Tapi setelah ada mustahid, kitab dibukukan, maka boleh fatwa qadhi meskipun ora ahli napa dia cukup merujuk kitab sing wis mudawanah dibukukan. Contoh paling gampang ngeten, misalnya ini contoh, ini penting sekali. Misalnya ada Zaid, saya kemarin barusan sering ditanya orang Jakarta, Zaid itu nikah, punya istri Sri misalnya. Dia bilang tolak tuki, kamu sudah saya cerai. Kebetulan Sri ini masih min dawatil khaid, yang masih apa? Kita tahu kan kalau dawatil khaid idahnya berapa? 3 kali masa apa? Suci. Wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusina salah satu apa? Quru. Sudah. Karena dia min dawatil khaid, kemudian setelah 2 minggu dijima, ada hubungan intim. Terus si suami tadi setelah begitu ragu, tanya misalnya, qadhinya Hamdani tanya, Pak Hamdani, saya zina enggak menjima istri saya dalam kondisi sudah saya ceraikan tapi idahnya masih. Hamdani kan cukup merujuk takbir-takbir di anak. Bahwa suami yang menjima istrinya di masa iddah dan belum rujuk tidak bisa dikhat. Karena banyak ulama yang mengatakan jima itu sudah mengganti kata rujuk. Apalagi mu'taddah adalah fi hukmiz zaujiyah. Yaitu ning gone Quran wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna. Di masa iddah adalah suami masih berhak atas zaujah. Nah seperti ini kan Hamdani jelas gak mustahid. Tapi boleh memutuskan hukum ini tidak zina. Karena mu'taddah qoblang qidha'il iddah adalah fi hukmiz zaujiyah. Dan itu takbirnya masturah, mudawwana, semua kitab. Paham ya? Artinya nggak perlu syarat mustahid qadhi iki wong trimo ana kitabe. Paham ya? Paham kalau maksud. Makanya dawuh kitab ini, saiki qadhi ora usah mustahid. Setelah ada ulama 4 tadi dan buku-bukunya dibakukan, kaedahnya dibakukan, kita kan tinggal ikut. Ora perlu jadi mujtahid. Ya mau kaidahnya saya ulang lagi ya. Misalnya orang menceraikan Sri dalam keadaan tolak roji ya, tentu ini tolak roji. Ketika masa iddah ini istrinya boleh kawin lagi enggak? Enggak boleh kan? Masih dihukumi suami istri enggak menurut syariat? Masih wajib nafkah. Dan kalau ditalak, kedua juga menambahkan jumlah talak karena masih fi hukmi zauj. Sebab itu Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna. Di masa iddah adalah hanya suami yang berhak kembali karena masih fi hukmi zaujiyah. Karena fi hukmi zaujiyah kemudian zaujnya itu menjima sebelum bilang rojak tuki. Ya saya ulang lagi, dia menjima sebelum bilang rojak tuki. Sama cari nanti di anak. Tetap jima seperti ini tidak zina. Karena ada syubhatu ikhtilafil ulama yang mengatakan al-jima bimanzilatir roj'ah. Nah seperti ini itu kan nggak perlu kita mustahid. Karena ilmu sudah mudawwan. Dan sudah dibakukan kalau roj'iyah fil iddah adalah fi hukmi zaujiyah. Paham ya? Nah, kalau terus dong, ini contoh-contoh kecil. Kayak tadi, masalah mikot sangko Solo. Sing darani mikot itu kan batas akhir, nggih mboten. Mulane nek ana wong sing ngliwati mikot kok ora nganggo pakaian ihram kena napa? Dam. Berarti mulai kena dam adalah apa? Ngliwati mikot tanpa nganggo pakaian. Lah iki ora malah kok Solo wis nganggo pakaian ihram ya buyute. Sah. Kaya wong ape sowan Mbak Arwani, wis sowan Mbak Sai kok wis macak santri buyute sah. Wong macak kok sucen wis sah. Mau sementing ojo ning arep daya iku kurang ajar tenan. Nah kira-kira sowan Ka'bah yo ngono, pantese wis sowan Betuwa, iku yo macak sedurunge ning ngarepe. Lha iku sedurunge ngarepe iku disebut miko. Paham ya? Ojo kok ning ngarepe Ka'bah bar celananan jin lagi genti. Wong kan gak ngregani Betuwa. Lah saiki misale kowe wis hafal ngono terus ana wong takok,
Gus hukume sepundi nganggo pakaian ihram ning Solo ya tak takok. Lho kowe takok apa ngene? Takok Gus. Lha kita mondok kene ate. Kowe wong aneh. Aneh ning ndi? Mungkin ra iso takok. Mesti korban zaman ngaji ra tau muhafadah itu. Dulu yang namanya muhafadah kitab Nasar Rai Hamdani mau Nazuman Alfiyah itu boten yen kitab takrib diapal yen biasa. Lho kula nu boten sombong, kula biasa ngapalo hadis padahal Nasar. Nah, saya kan gak ngapalo sing Nazuman gitu. Jadi apal lo, misalnya apal persisnya apal hukumnya, mikot, definisi ini, ikhram ini. Tapi ora apal, jadi opo ae ditakokno. Contoh malih misalnya begini, ini contoh gampang. Misalnya gini, Jumatan itu kudune bangunan tau ora? Apa termasuk syarat saya Jumatan ning bangunan? Terus masjid itu maknanya tempat sujud apa bangunan gon sujud? Seperti itu kan harus kita bakukan. Setelah kita bakukan, kita akan tahu posisi syaratnya sahnya Jumatan misalnya fi abniyatin ing dalam bangunan. Maksudnya bangunan itu muhawwatoh atau makhutoh, semacam makhutoh. Apa bangunan sempurna? Diskusi ulama. Ternyata ndak, sementing ono batas, itu diskusi kecelok bangunan ora kudu sempurna. Terus ono wong takon, nak darurat iki sujud Jumatan ning lapangan. Lapangan ndi? Nak lapangan itu dinisbatkan pada kampung itu berarti cek kampung, tapi nak lapangane jowo Jumatan ning jowo desa, Jumatan jenuh. Nah, seperti itu kan karena tadi Jumatan wajib ada di ahlil balad, di internal itu. Kalau keluar berarti tidak di ahlil musafir misalnya. Tawarai ini Hamdani dadi wong alim. Wong oleh jamak kosor salat. Nak ape lunga, umume iki darane piro? 84 kilo apa 90 kilo? Enggak umum. 84 gitu. 80 kilo wong wis oleh jamak kosor. Wong lunga iku nak jarake 84 kilo oleh ngosor, oleh jamak. Terus sarah iku mau urun ngene tok. Tapi sing jenenge lunga ya keceluk lunga. Kecelok lunga iku wis ora ning omah, ora ning desane. Terus akhirnya Sarah muni, syaraté lunga oleh jamak wis keluar dari batas negara. Mergo nek urung keluar ke batas jenenge urung lunga cek ubak-ubek ning kampunge. Lah ngono iku asline nek ora sasara layak ya iso. Tapi wong kowe iku wis wedok, dadi ngaji ku nek ora ono sarah iku ora marep. Akhire diwaca. Syaraté oleh jamak ayakuna kharijan min suri baladi. Kal khiton keluar ke batese. Keluar komal abis sibian wamat hari romat. Aslinya orang usah kitab itu ya roh jenenge lunga. Itu wis liwati batas. Desane nek orang liwati jenenge ya urung lunga. Misalnya kok Candamaran apa mulai jamak ning Masjid Menara. Wong darane ya urung lunga. Cara sing ape nagih cek parek ketok. Artinya ngene lho, umpama wong wis dibak, ulama wis bakono jenenge lunga. Iku ya wis liwati batas desa. Baru kecelok lunga. Nah, nek wis kecelok lunga berarti berstatus musafir. Berarti saat itu wis oleh jamak oleh ngosor. Paham ya? Nah, setelah ilmu itu dibakukan, lu enggak butuh lagi hakim berstatus dia harus mujtahid. Mun kula waca terus ning. Pinter tenan iki sing aran. Mon ya. Terus pundi niku. Boten sing mulai niku. Wantahal amru niki. Wantahal amru minha ulail aimma al-mustaitin ilama arahu bihi man ba'dahum. Mun kepagian nggih, kula niki sing kula maknani sing pokok-pokok mak. Wantahal lan dadi tutup apa al-amru urusan minha ulail aimmati sange mengkono-kono imam al-mustaitin ilama maring perkara arahu kang padha ngekeki istirahat sapa para ulama dhisik bisbab man ba'dahum. Ulama-ulama dulu sudah membakukan hukum sehingga bisa menciptakan kita-kita ini iso istirahat. Mesti tuh sinau mbek rokokan yo paham, mbek leha-leha yo paham mung karek maca wae. Napa karek sing mikir zaman Imam Syafi'i kene mau urun napa? Maca. Dene maca kok ora iso ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi iki dawuh ulama ini mergo ulama dhisik wis arahu bihi man ba'dahum sudah bisa mengistirahatkan orang-orang setelah mereka. Ya contohnya ngeten guys. Ini tak contohno, kalau alhamdulillah riyen teng sarang pancen bidangi fikih, kalau nate rois muin, nate rois takrib, jadi sehingga fikih ini kalau mun setengah ngelotok tenan. Misalnya begini ya, orang kalau mau tayamum li faqdil ma ya, tayamum yang karena enggak punya air li faqdil ma itu Imam Syafi'i kan jelas nyontokno detail. Nak nisale ning dhuwur gunung ya medun, nak menawa ning ngisor ana banyu. Nisbate ning ngisor ya munggah, nak menawa roh kafilah sing nggawa
Intinya sebelum tayamum itu harus mencari-cari air. Imam Syafi'i zaman Sugeng yang pernah ditanya, kenapa sih sudah karuan di sekeliling saya nggak ada air, kok saya nggak boleh langsung tayamum? Harus tolabul mak nyari-nyari air dulu. Masyhur Imam Syafi'i jawab, falam tajidu ma'an. Yang boleh tayamum itu harus tidak menemukan air. Wala yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Wong ra menemukan air yo bar goleki. Bar goleki ra ketemu jenenge lam yajid. Nek urung goleki jenenge lam ya'rif. Paham ya? Lah yo jenenge ra ketemu berarti bar goleki. Paham ya? Nek urung goleki jenenge ora ro. Padahal Allah dawuh falam tajidu ma'an. Kowe ra menemukan air. Ora menemukan misalnya kok ngene. Aku ngongkon, Hamdani ya golek Kang Ali, bareng bar pelayon mboten enten Gus, iku bener. Urung goleki kok mboten ketemu. Oh, cah sarep iku. Perlu diobatno iku. Nah, sing mikir ngono iku zaman Imam Syafi'i. Sing mikir ngono iku zaman Imam era kowe karek mau menicung syarat tayamum yo nek ora ana banyu yo golek-golek sik, mun ora ketemu lagi tayamum. Kowe ngono iku istihad ta karek maca. Lah iya karek maca, mlane ra perlu mustahil wong karek maca. Lah problem maca ya ora iso lah iku masalah menawa. Ya dadi kula setuju mek kitab niki. Dadi kreasine ulama dhisik wis arahu bihi man ba daum bisa mengistirahatkan. Maknane wong sakwise iku ora usah melok napa? Mikir wis karek santai. Wan khasara lan dadi kagebak apa al haqqu barang hak fi aqwilihim ing dalam dawe para alimatin mustahidin. Wa tadawwanat ana sing maca watu duwinat sami iki. Wa tadawwanat lan dadi kabukokno, kadokumentasi, kaduwen apa alulumu pira-pira ilmu. Wantaha ila mattadha fihil haqqu. Dan ilmu saiki wis dadi jelas, mergo wis dibukokno, disarai macam-macam. Wa inna ma alal qadi fi aqdiyatihi ayat dia bima ya'khuduhu anhum au anil wahidi minhum. Qadi nak mutusno mok karek njupuk ulama sana atau ulama sini. Misalnya kayak gini, misalnya sampean tak tanya. Nah, ini jawab saja. Umumnya daerah sini misalnya Nyun Sewu ya, umumnya orang daerah sini. Kalau ada perempuan hamil sebelum nikah sah, itu umumnya dinikahkan apa nunggu dilahirkan? Nunggu kelahiran. Umumnya, cara ke fatwa. Langsung pelo deh. Nggak ada umumnya ini cerita, karena kita ini butuh konsensus. Ono wong kecelakaan kobra nikah hamil. Umumnya daerah sampean tuh kalau ingin kawin dikawinkan langsung apa nunggu kelahiran? Langsung. Yakin? Kowe wani dadi mufti? Nah seperti itu kan kowe ora perlu maca takbir sori. Karena tadi sing diarani iddah itu adalah produk nikah sahih. Ya saya ulang lagi, sing diarani iddah adalah produk nikah sahih. Sehingga anak wong hamil iddahe sakwise melahirkan. Wes rungono. Lah saiki wong hamil sedurunge nikah itu produk nikah sahih apa ndak? Ndak, berarti enggak ada iddah. Terus yang darani iddah adalah terputusnya istri dari suami baik lewat tolak maupun lewat mati. Sementara ini enggak terputus dari siapa-siapa. Terus tak wari dadi wong alim bocah kok. Tak baleni ae. Lho lha iya, kowe kan gak perlu mikir istihad ngono mergo sono kok iddah. Paham ya? Sing darani iddah adalah hubungan suami istri terputus karena satu cerai atau mati dari suaminya. Sing mati ya suaminya, sing mencerai. Lah itu melahirkan iddah. Lah saiki wong hamil tanpa nikah iku tanpa suami. Oh, tanpa iddah sih. Tanpa suami berarti tanpa iddah. Lah artinya kan ora usah kowe iku dadi mustahid. Kowe ora perlu darani Hamdani sepinter Imam Syafi'i ora usah. Ya ora ono sing darani tapi maksudnya iku wong wis ero nak produk hukume iku nak ana wong hamil qabla nikah. Iku nak ape nikah ora usah ngenteni kelahiran. Paham ya? Mergo barani iddah kok sapa aja. Mergo sing darani iddah iku suami istri, sing istrinya ditinggal suami mati atau cerai, iku melahirkan hukum iddah. Lah iki ra ono suamine, ya ora ono sing nyerai, ora ono sing mati. Berarti ra usah iddah.
Lah ngono-ngono iku kan wis diputusno ulama dhisik. Kene mau karek maca. Nek iso Arab ya maca terjemahan kan ngono tok. Nek iso nyewa aku tak wacakno. Lah iku ulama dhisik wis arahu man ba'dahum sudah memberi istirahat kepada ki. Kados kira asap alam misalnya. Kira asap A itu dulu yang paling kangelan jenenge Abu Amrin Ad-Dani. Ning kitab Taisir. Wes kowe iso istirahat. Kitab Taisir dinadzono Imam Syatibi. Kowe tambah iso istirahat. Terus diringkes Mbak Arwani. Misalnya ning Faidul Barokah tambah kowe iso istirahat. Timbang kowe ngumpul situ. Ya ora bakat ya ora iso wis. Nah dadi wong dhisik iku tetep lho nggih cara ora ono barokah Abu Amrin Ad-Dani ora ono kira asap A. Wong Satibi niku pun wong nom Imam Satibi riyen nginduke teng kitab sinapa At-Taisir. Taisir nginduk malih ngarep-ngarepe. Dadi anggere wong dhisik istirahatno wong sakwise. Mergo karek tampa mateng. Terus kula ngoten iki. Kula masuk kecelok ngalim baru kayak buyut-buyut kula teng Kudus. Kula kalian terus no pondok ora melok bangun kalian terus. Tetep wong saiki luwih gampang. Wong karek maca kok lah repote karek maca ya ono sing ora iso. Bareng ra iso terus dukun lah iku susah. Mbah bae alim alamah putune terus dukun. Bar you know. Bareng didukuni bupatine dadi sugih, roh nek mate dukun diterusno. Padahal bupatine dadi ora perkara mandine dukun, perkara tuku swara. Cuma GR dekne mergo mana-ana. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi ilmu itu sudah dibukukan. Ya watadawwanat al-ulum atau waduwinat al-ulum. Sami macane ya. Takas sarati sujud atau tukus sirat az-zujud. Wantaha ilamat tadukha fihil haqqu. Wantaha lan dadi jelas apa wantaha lan dadi jelas ilamat tadukha fihil haqqu. Niki entek ngamek oleh istilah notarse. Dan hukum itu begitu jelas. Itadukha itu jelas. Dene kira jelas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena jelas kabeh. Ya contoh malih hukum napa mawon saiki jelas. Misalnya ngeten. Misalnya kula bedheki sampean. Kalau di Jakarta kan wajib memilih pemimpin muslim karena semua masyarakat Jakarta mayoritas muslim. Terus ada orang tanya gini, misalnya Hamdani tanya saya, Gus kalau pemimpin harus muslim, lalu saya misalnya orang Papua, pemimpinnya semuanya kandidatnya non muslim, Martinus non muslim, Saturnus misalnya non muslim. Misalnya. Saya harus milih mana? Wong semuanya non muslim. Kowe ora perlu golek takbir, ora perlu kowe ngrasa mustahil kaya Imam Syafi'i kita cukup nganggo kaidah urtukiba akhafut dororen. Misalnya sing Saturnus iku Kristen tapi Kristen sekuler. Wis ora tau ning gereja, ora pati roh kepentingane Kristen. Kira-kira yo ora ngarah bela Kristen ora roh. Ambek wong Islam ya apik, wong Kristen ya apik ora roh apa-apa. Ambek sing sitok iku pengagum pendeta, dia Kristen ortodok, kepingine menghanguskan Islam. Kepingine itu menterlantarkan Islam. Ya ora perlu takok ngono, mesti kita milih sing akhafut dorore. Paham ya? Lah mulane ana kafir dhimmi, kafir hafi. Yo pertanyaane ngono. Lah takbire ndi, Gus? Yo takbire mau. Nak kafir hafi wajib diperangi, kafir dhimmi oleh dikancani. Ya kira-kira yo ngono, pamen takbir wae iku. Paham ya? Lah seperti keputusan qadhi sing ngono iku butuh mustahid apa butuh referensi takbir-takbir ulama dhisik? Mau cukup referensi. Misalnya kalau ada dororen ya urtukiba akhaf fuhum. Paham ya? Tadi misalnya ada kafir harbi kandidat. Ambisinya menenggelamkan Islam. Sing sitok kafir dhimmi atau kafir sekuler. Ya ora kepengin gedhekno gereja, ya ora kepengin ngurubana masjid, pokoke urip ngono ya. Takoki, "Kenapa enggak jadi bupati?" Ya bentuk gaji. Penak. Ora apa-apa. Nah, tentu kita milih yang jenis itu. Lah sing sitok enggak, kenapa jadi bupati? Wah, nak jadi bupati ge perda anti masjid, anti adzan. Wong sirane gereja tak penjara. Ya tentu Islam haram milih yang jenis. Lah ngono iku perlu takbir ta ora usah? Tidak perlu, cukup kita mereferensi nak ono dororen urtukiba akhafu. Paham ya? Lah iku ittadha fihil haqqu, barang hak wis begitu jelas. Mohon kula waca. Agak berperak penaan sampeyan. Wes ya. Wes guri-guri Kang kok suwen iki selara barbar kula gitu. Penang mulai kula kok barisa nggih ngaji teng omah kula. Ngurusi sampeyan dolimi santriku. Wah, terus kalau jam 4:30 paling akhir jam 2 kita wangsul. Terus Isa kalau mungkin ngaji. Kalau nak ngaji bakdo Isa niku kitab kali. Safinatun Najah
Sing alit-alit terus sing ngageng sing tamatan beberapa pondok kula ngaji asbab. Ngantos jam 12. Padahal nembe istirahat nggih badhe subuh nyemak kangkang sing apal. Tapi kalau buat nanti kesel, begini kok, nopo. Kalau niku mulang niku seneng, benak mati ku keren. Longge, mansalah katorikon wong golek ilmu kok mati Said mun sing mulang ngoten. Lah kok penak sing golek wis Said sing mulang ora. Mulang niku wis mulang kok golek ridane pangeran, mboten golek napa-napa. Soale golek ridane apa. Cuma kalau nak ngomong serius sok sawangane sok ikhlas tak guyon. Ya kadang ngomong ikhlas serius ben koyo ikhlas kelas tenan. Nah cara bapak justru ikhlas ora ngetone kelas ini. Mulane dari bapak nak dungane umat iki jarang nangis. Kayak nopo Pak? Garane golek sangu akeh malah repot. Karo dene wong wis sangu ngamali dhewe-dhewe lha apa tangis. Tre wong saleh rasa budungane mlebu swarga. Lho nggih, cara jenengan Hamdani mati kula kon ndonga tenanan yo Gusti niki mun sangu amale terserah jenengan. Kok repot. Lho nggih Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi ora wis nabine wong akeh. Wis ahli nyafaati niku nak ketemu wong bulet jawabe Nabi fa'aqulu kama qala al-abdus shalih in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Masyhur. Jadi Kanjeng Nabi nanti muka syafa itu dipersakno umat itu guri-guri bulet-bulet. Mboten maksud sampean ora aku ya ora ros. Pokoke Nabi muka syafa umat sampai ila yaumil kiamah dipertontonkan ke beliau. Terus yang bulet wae serate wae bulet wae. Wong Nabi kan saking syafa koe ya Allah piye-piye niku umat kula. Kersane kula celuk umati ya iki ngombe Nabi. Terus Allah ngendikan ya Muhammad innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak. Muhammad kowe ora roh kelakuane sebar mbok tinggal iku ora karu-karuan. Terus walhasil Nabi terus ngendikan fa'aqulu kama qalal abdus sholih. Saya niru Nabi Isa, gak komentar. Intu asdibhum fa innahum ibadu. Jenengan siksa ge monggo niki kaulane jenengan. Jenengan sepuro ge monggo iku hak jenengan pun mboten melok-melok. Jadi nek Hamdani mati ada kula diundang wis maca iku wae. Lah anak kula mati sih, Hamdani mesti nangis dene. Mergo dene mesti golek guru gampang kok kula kangelan deh. Nangisnya ora kok perkara sakake kula, aku takut sapa. Iya, dadi hadun nafsi, maksudnya iku mikir awake dhewe. Dadi kadang menghormat wong alim ora kok takdim mboten kan, digo kalah-kalahan. Wong kula bolak-balik ditelepon kok Papua, kok Kebumen, Gus tanglet Gus. Lagi wong alim buku kalah, datang kerja sinten buatan jenengan. Kulo nu donga jenengan urip terus. Pokoknya mak matine riyen kulo. Mergo dekne wis dadi kiai tapi ilmune ora cukup. Kulo di santri urip teng Papua, dadi ketok. Wong nak konferensi teng Jakarta makili provinsi Papua. Neng Papua kiai ngono ya cukup lah. Provinsi Kang, kelasnya makili. Kadang nak teng Jakarta dia kepanggih kalian guru-guru nih, guru-gurunya wakil Jawa Tengah dia wakil. Lu nak takok ya aneh-aneh kan. Wong Papua nu sing lagi tobat-tobat tuh hebat luar biasa. Kalau nanti disewani wong Papua sugih. Lu takok aneh ya aneh, unik. Gus kula nu tiyang sugih. Wong sugih sing apik kan sing aku, dadi gampang syukuri. Kula nu tiyang sugih. Lah terus masalahnya nopo? Kula nu kepengin zakat, Gus. Mun kula nu mun tobat, liyan kula nakal ben. Zakat tijaron niku kula nu di dealer. Omah kula niku damel dealer. Dhuwure nggih omah. Terus sing diitung bondo dagangan ku mobil sing kula dol tok napa sak omahe. Mergo omahe nggih omah ruko. Ilmune kiai ini ora cukup. Dekne ora jawab isin wong sering disalami template. Korbane ya kula. Jadi kiai kadang wong nangisi wong alim mergo diko kalah-kalahan. Mulane kula sampean tangisi iku ora simpati kok. Paling niate elek wae. Memang ini ki maca kitab kan mikir golek kamus angel, golek tertib yo angel. Ngaji wae gampang. Tapi apa yang ngono dibang drengki. Wa muqtadu hada anna wilayatil hukami fi waqtina hada sahihatun. Ya ini sampean waca berarti 6 baris dari belakang ya. Mun kepanggih. 6 baris dari belakang.
Wa muqtadu hadza uta ketatrapane iki ngene anna wilayatil hukam. Sak temene pira-pira wilayah para hakim fi waktina ing dalam waktu kita hadza ya iki waktina iku sahihatun iku wis sah. Wa innahum lan satene para hukam qad saddu teman-teman ngenggon-ngenggoni sapa hukam sahron ing siji benteng min suhuril islami sanging pira-pira benteng Islam sing sadduhu kang utawi nutupi benteng iku fardhu kifayah den iku fardhu kifayah. Misalnya kados ngeten contoh paling gampang. Naib sekarang tuh rata-rata mustahid apa ndak? Ndak, jawab saja. Rata-rata fasik apa soleh sejati? Fasik. Umpama ora mbok sahno dadi naib terus nikahi wong sak Indonesia malah ora sah. Lan dhewe Mbah Mun, lha kok ada nyaratno soleh kanggo naib. Padha karo kowe nyaratno soleh niatem khusuk tapi nikahi wong sak Indonesia gak sah kabeh wong naibe. Fasik. Lumayan ono naib nek nikah lapor. Nek ora lapor malah bingung di bojone sapa iki bojone sapa. Lho nggih baru kaya ana naib fasik lah. Sri jelas bojone Hamdani wong ana catetane. Misale ora ana catetane mergo naibe fasik kabeh kira percaya naib. Sri, aku bojone Hamdani. Suatu saat bareng bos Hamdani, "Gak aku bojone Kang Ali." Boten meneh, "Gak aku bojone iki." Malah bingung kabeh. Baru kaya ana naib kan dicatet. Kowe bojone iki rung surat abang ngawur. Wis fasik-fasik lah lumayan nggo ngatur donya. Paham ya? Lha iku wis nutupi. Lho boten iki tenan iki tak bire. Wa innahum qad saddu sahran min suhuril Islam sing saddu fardu kifayah. Walau ahmal tahadal qaula atau walau ahmal tu lamun nganggurno ingsun hadal qaula walam atkurhu wa masyaitu ala tariq allati yamsi alihal fuqaha. Ya yadkuru kullu minhum fi kitabin sunnafahu aw kalamin qaulahu innahu la yasihhu ayyakuna qadiyan ila man kana min ahli istihati. Sumayat guru syurutul istiad laha shola bidzalika dhaikun wa harajun alan nas. Umpama aku koyok Fathul Mu'in. Ini sing ngendikan sareh lho ora kok kula mlete ngritik Mu'in mboten. Sing ngendikan ku sareh. Umpama aku anut Fathul Mu'in anut fuqaha. Nak syaraté qadhi kudu alim kudu mustahid, donya ya rusak. Berarti donya tanpa hukum mergo kabeh gak memenuhi syarat. Wa hadza kal ikhalati wa tanaqudi ku dadi tumpang tindih. Wa ka'annahu ta'tilun lil hukam akhirnya ra perlu qadhi ra perlu naib wa saddun li babil hukmi wa hadza ghairu musallam iku ajur-ajuran. Artinya dunya terus tanpa aturan. Naib fasik, nek ngono ora usah naib fasik. Kiyaine yo fasik. Melok pilkada ora usah pisan. Waline yo fasik, ora dadi wali. Ya coba, nak nuruti fikih-fikih syarat wali musbir saleh apa fasik? Saleh berarti bapakmu dhewe lho nek ana anak wedok ora sah. Mergo bapak yo fasik. Pindah hakim. Fasik. Pindah kiai kok Hamdani. Ayo. Terus ki ape ra nikah? Wes anake. Lah yo iki kritike lah anak ngeten iki jenenge sarah lanang, sarah sejati. Dadi dekne ora trimo nyarai pancen usul. Napa? Usul. Sik ono syarat mustahid barang, mungkin riyen, Mbak, niki pokoke ngeten usul. Marem lha usule. Wes sak kliru-kliru lah, piye-piye jaga ketertiban. Lho nggih coba barokah ono akte saja. Iku wis nyafaati wong akeh. Wong selingkuh, wong zina kebingungan. Mergo anak syaraté akte nyebut bapak ibu, nyebut suratne nikah. Iku wis lumayan memperkecil nyuwun sewu wong zina. Barokah ono naib kawin jelas, misale ra ono naib. Coba sampean delok ning gone tak berita-berita mriyen. Ana wong lanang wedok lunga ning Kudus, sebut takok iku suami istri nggih. Sudika biyamini, mangger ngaku suami istri harus kita benarkan. Mergo li annal uqud yusaddaku fihi ma qaulu arbabiha. Kalau masalah akad itu yang dibenarkan adalah yang melakukan akad ini. Jadi ana wong lanang wedok dolan ning Kang Ali misalnya. Kok ngaku suami istri harus kita benarkan? Karena kalau dalam akad yang dibenarkan adalah qaulu arbabiha yang berkaitan. Tapi baru kayak ono sistem nikah, ya tadi misalnya Sri tercatat bojone Hamdani, urung ono surat merah cerai. Terus sampai Rabi Kang Ali kan jelas ora iso, ora ono. Lah misalnya ora ono surat nikah, ora ono hakim, boten seneng Hamdani muni, aku anak Hamdani. Anak sing ning jero ya anak Hamdani, kok Hamdani juga. Kalau Hamdani juwato kena duwe sapa iku? Sing Probolinggo iku. Ya Dimas Kanjeng wis bangkrut. Misalnya terus aku bojone Kang Ali. Anak Kang Ali. Terus apa percaya sobat itu? Tapi barokahnya tercatat ini jelas kita percaya dokumen. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Al-walad lil firas nisbatul walad ila zauj. Senajan to boh
dikeloni Hamdani mbok ora kok ini sebatul walad yo nenggone bojone al-walad li sira ning zaut sing ana catetane, ana dokumene. Kiai ini yo teko, sahadaya akeh. Lah nek iki misalnya anut kitab-kitab dhisik, syaratnya wali yo soleh, adil. Syaratnya syahid yo adil. Syaratnya adil iku yo wong sing taate luwih akeh timbang maksiat. Wong saiki piye? Salat 5 menit wae dangdut 2 jam. Yo ora cukup go ngafaroi. Ayo mak-mak iku ngrumpine 2 jam, macane Quran ning omah 5 menit. Gak cukup. Coba. Tapi misalnya iku mbok turuti kan. Aku jek eling dawuh Mbah, malah wong donya sak donya fasik kabeh, mergo nikah rasah kabeh. Nak rasa kabeh berarti wong kumpul bojone zina kabeh, malah rusak kabeh. Mulane iku jenenge taktilul ahkam. Hukum menjadi hilang sama iku ajur-ajuran. Mulane ini kitab Tarsih mengkritik itu. Ora usah ngono, engko wa ka'annahu ta'tilun lil hukam wa saddun li babil hukmi. Wa hadza ghairu musallam. Bali sahafil mas'alah anna wilayatul hukam jaizatun. Wa inna hukumat wa anna hukumatin sahihatun nafizah. Wallahu a'lam intaha bil harfi. Qala al-Imam Asy-Sya'rani ba'da naqli dzalik fi mizani wa huwa kalamun muharrarun. Ini kalam yang sudah diteliti. Wis pokoke ngono zaman akhir. Piro-piro ana hak. Ya kados tadi misalnya begini ya. Misalnya Indonesia lah contoh. Kita punya pemimpin mungkin fasik, tapi tetap barokah no pemimpin. Sehingga sing ngedaro narkoba ditangkap polisi. Yang prostitusi ditangkap Satpol PP. Coba kalau enggak ada hukum, misalnya kemudian ketua Satpol PP fasik enggak sah jadi pemimpin. Kapolri fase gak sah jadi Kapolri. Kok nangkep maling? Gak sah, Pak. Kok yo kacau kabeh. Misalnya Kang Ali ini dadi kiai ini kan kudu mbok sano, ora sano. Pak kok obrak-obrak gak sah sampean dadi kiai gak mustahid. Tutup pondok damaran. Rusak ora usah ngono-ngononan. Maksud iki ya apik tapi gak usah ngono-ngononan. Zaman akhir kok mlaku ngono ae pokoke. Paham ya? Lu paham tenan to ora ya? Pokoke ngono ya. Lah kok ana pertanyaan jelimet-jelimet, kitab iku wis dibukukan. Paham ya? Wis duwinatul ulum, ilmu wis dibukukan wis ana kaidah. Ya mau misale ana pilihan gubernur ning Papua. Utawa kowe misale urip ning Amerika. Misale kowe urip ning Amerika kok presiden misale antarane Donald Trump mbek Hillary Clinton bisa. Kowe wong muslim Amerika ya karek delok. Kok Donald Trump kok Islamofobia, nak Hillary rapatio misale. Ya wong Islam aja milih Hillary misalnya to niki. Karena aku put dororen misalnya. Paham ya? Sama misalnya ana pemimpin wong loro kandidatnya padha fasike. Sitok fasik korupsi, sing sitok mau fasik senengane main gaple. Tapi ora tau korupsi nganggo duit gaji. Ya milih sing fasik gaple kan rapate rusak. Senajan to ya padha-padha fasik. Ya kan iso diukur tingkat mafsadahnya tadi. Lah ngono iku ora usah ke mustahil, cukup merujuk dawuh ulama-ulama dhisik. Nak dororen ra iso dihindari ya urtugibah akhafuhuma. Kita cari yang paling apa? Ringan. Jadi ini jelas ya terus. Ini karena wayahe pilpres, wayahe pileg jadi kalau terang nebak kok. Ben sampean duwe sandaran hukum ini buat nanti kepentingan politik ben sampean jalur mawon. Jadi kalau suwun nak milih sapa wae berdasar pertanggungjawaban sampean ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Jadi masalah kodok ini berat. Ya tapi kalau suwun dia minimal sampean misalnya dari kiai minimal setengah hafal yana. Wong yana itu termasuk gampil karena tadi beliau itu yang ngarang itu sampean delok nanti teng yana. Niku saking akrabe be ulama-ulama Jawa. Contoh iklim termasuk Jawa niku kula. Jadi niki kados kitab Buya. Niku lho sing tak biro napa? Dalam satu iklim itu wajib ada napa? Ada pemimpin itu. Mboten kula waca mawon, mengki kula sing golek imam. Masa Fatil Adwan ini. Sebuti semula tak benar kan? Wa suri toko den. Sing fi iklimen gitu kan. Sekadap. Finafiyah nih. Seringnya Faraon gini kalau waca ge. Summa ala disaf wala juzu ikhla'u masafatil adwa an qadin. Niku contohnya niku sing teng sarah kan. Nomor
Contohnya iklimin, kal Hindi kau India wa Jawa. Lan Jawa wal Hijaz. Padahal ini di Karawang Arab. Saking banyaknya muridnya Sayyid Abi Bakar Sato sing tiyang putih Jawa. Sing masyhur Mbah Mahfud termasuk. Kalian Mbah Abdul Hamid Kudus. Sajane ora wong Kudus tapi terkenal iku wong Kudus. Nanti dari jeneng mboten tertos. Mboten betapa kita bangga jadi orang Jawa. Ini kitab ana, kitab paling barokah sak donya ku nyontoro iklim itu kal Hindi wa Jawa wal Hijaz. Itu mirip kayak kita Buya mengomentari wa ardu Batavia. Coba kita enggak barokah kayak apa? Terkenalnya kita sampai seperti itu. Kondang pokoknya wong Jawa. Pemuka kondang ali paham. Kalau nanti ngaji ngaten mbek Mbah Mun. Iya iku dhisik. Saiki kondang TKW ini. Dari Mbah Mun, dhisik iku santri ning Jawa ning Arab iku mulya. Mergo anggere wong ning Arab mesti wong alim. Terus cerita mulai Mbah Zubair, Mbah Fakih, Mas Kumambang, Mbah Mulasem, Mbah Mukudus. Ku kabeh wong alim. Sehingga anggere wong alim Jawa terus do mulang Masjid Haram koyo Mbah Mahfud. Saiki ora. Saiki urono ku TKI. Akhirnya terkenal mau iso TKI, akhirnya ora dihormati. Sing ape mondok katut dianggap ngene iku. Jadi yo ora untuk salah kene ya. Lu coba sampean bayangkan. Syekh Abi Bakar Sato kan era sebelum ada pesawat. Kulo yakin beliau enggak pernah ke Indonesia. Enggak ada WA, enggak ada medsos. Kok krungu Jawa iku saking mubasyarah bersinggungan langsung dengan beda sekarang misalnya Donald Trump atau apa saja meskipun nyebut Indonesia kan sekarang begitu transparan kan saat dunia. Paham ya? Kalau dulu orang nyebut itu pasti karena mubasyarah bersinggungan langsung. Karena dulu enggak ada medsos, enggak ada TV, enggak ada online. Itu disebut kal Hindi wa Jawa. Ora keren. India karuan kan negara terkenal. Kemudian Nabi Adam turune teng cek wajar lah. Gak ada wong ayu terkenal wajar lah cek wajar kan India terkenal. Jawa terkenal apa nih coba zaman itu? Wong alim. Sapa sing ora roh Banawi Al-Jawi? Sing ora roh Arsad Al-Banjari. Sing ora roh kitab Bustanul Arifin. Wes wong Jawa ning kono zaman tok wong Betawi der. Sapa sing ora roh kitab Safinatun era modern, sapa sing ora roh kitab Sirajul Talibin karane Mbak Ihsan Jambes. Oh luar Jawa. Hebat wong Indonesia. Wong kitab anak sekarang wong alim alama cek Sadat Alawi nyebut kal Jawa, kal Hindi wa Jawa. Lan iki aja ditutup ya mulan kula suwun. Sampeyan ra usah cilik ati nek iso dadi wong tetep mungkin. Fadlullahi wasi', fadlul Allah iku jem. Nyatane wong Indonesia dijajah Londo 350 tahun. Mbah Mahfud alim ngono zaman dijajah Londo. Mbah Hasyim Asy'ari ya iku zaman dijajah Londo alim ngono. Kok kowe ra dijajah wong ngene iki ku piye ngono. Terus diterus-terusno. Al-Fatihah.